Iki tulis sing kitungku kanggo sira hapsari ning kalbu eseme kang manis madu dasar ayu parasmu kang tanpa layu mung siji sesotyaku memanekku mung mas wong ayu banyu apa mekang mas horeli marang janji setiamu kabeh kuwi mostra eling kalamun pupu sing tresno wis tak cukup lelekne sliramu nanging tak lali-lali tan bisa lali. Iki tulis sing kitungku kanggo sira hapsari ning kalbu eseme kang manis madu dasar ayu parasmu kang tanpa layu ucap janji ono lati
manise yen diusapi andeng-andeng ana bathuk jarene manise yen mantruk yen manggone ana janggut jarene manise yen manggut patune katuju kato entek amek pangalame fankihuhunna biizni ahlihinna, maka kawinilah mereka itu dengan izin keluarganya. Pemirsa, satu tatanan dan tuntunan suci akan segera tersaji. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah akan segera terjadi antara dua insan dalam satu ikrar yang suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Wonten ing pangarsanipun para sesepuh pinisepuh para winasih sedaya ingkang Allah mulyakaken, Bapak Kepala Desa adalah sak perangkatipun sedaya ingkang Allah mulyakaken, panjenenganipun Mbah Mudin selaku petugas P3N Desa Jurang Jeruk ingkang Allah mulyakaken, panjenenganipun rombongan keluarga pengantin kakung sedaya ingkang kula mulyakaken, panjenenganipun keluarga pengantin putri sedaya ingkang kula mulyakaken, Mas Wiwi Rihan niku kalih Mbak Ayu Dian Ningsih ingkang lebih berbahagia ingkang kula mulyakaken, para saksi panjenenganipun Mas Angga Utomo kalih Pak Jais ingkang kula mulyakaken, sedaya para rawuh tamu undangan kakung Sumawana Putri sedaya ingkang kula mulyakaken, kula dhirikaken muji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing enjang punika kita makemtal wonten ing menika majelis rawuh panjenengan sedaya kasuwun barokah doa lan ugi nderek nyekseni nikahipun Mbak Ayu Dian Ningsih pikantuk nak Mas Wiwi Rihan niku, mugi prosesi akad nikah pinaringan lancar kalih sing rubida niring sambi kala slamet wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa dados akad nikah ingkang barokah, dados keluarga ingkang harmonis, bahagia, sejahtera, sakinah, mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Shalawat salam monggo tansah kita aturaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pangajab kita sedaya pikantuk syafaat wonten ing dinten kiamat mangke. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin ingkang kula mulyakaken, ingkang wekdal monggo sarengan kita mulai akad nikah wonten ing jang punika kanthi waosan umul kitab, mugi sedaya dipun paringi barokah biniyatil qabul wa tammami kulli sulh wa ma'mul. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu hadirin ingkang kula mulyakaken, kalajengaken pendocokan data ingkang sampun kula tampi wonten KUA Kecamatan Bogorjo. Pak Saksi Mas Angga kalih Pak Jais nggih panjenengan saksi ingkang kawula catet wonten KUA Kecamatan Bogorjo kaitanipun nikahipun Mas Wiwi Rihan niku kalih Mbak Ayu Dian Ningsih. Ngaten nggih panjenengan sekseni hari ini Ahad
tanggal 9 November 2025 manggen wonten Desa Jurang Jeru leres nggih. Nggih. Calon pengantin kakung paring asma Wiwi Rihan niku. Pengantin putri Ayu Dian Ningsih leres nggih. Mas kawinipun arta 200 selangkung ewu rupiah dipun bayar kontan menika nggih. Nggih, alhamdulillah data sampun cangkep, akan nikah akan segera saya mulai. Nggih. Ayo, kerana aku. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bapak Kepala KUA Kecamatan Bogorejo selaku Wali Hakim kula nyuwun panjenengan nikahaken pikanto putra jalur pilihan kula Mas Wiwi Rihan Niko kanthi panyuwun mas kawin arta 200 selangkung ewu rupiah nyuwun dipun bayar kontan. Ya, anak-anak ya. Bapak Ibu hadirin ingkang kula mulyakaken, monggo sareng-sareng kita hening sejenak mengikuti proses akad nikahipun Mbak Ayu Dian Ningsih kalih Mas Wiwi Rihan niku. Akad nikah akan segera saya mulai dengan khotbah nikah. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala ta'ala amiran bitaqwahu ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba sunnati falaisa minni. Mas Rihan, Mbak Ayu, sebentar lagi kamu akan saya nikahkan ya. Nah, atine ditoto manae atine dihadirke diniati nikah ibadah derek dawuh Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ngoten nggih Mas. Ngono ya Nduk ya Dian ya. Engko nek wis sah pasangan suami istri monggo ditata sing apik keluargane ya. Diniati sing apik. Engko nek duwe putra kon ngaji. Ya, kono nang musala nek ya. Ah iya. Nah, kon ngaji. Mergo kewajibane wong tuwa iku didik urusan batin ya urusan lahir. Lahir lan batin dididik kabeh. Di sekolahno ya dikon ngaji, ya ditukokno klambi barang ngono, disangoni barang ngono nggih. Iku tanggung jawab wong tuwa. Ngono ya. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullahal-ladzim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Monggo sedaya sareng-sareng astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyal qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo Pak saksi disekseni dipirsani nggih.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Usikum ba nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Wiwi rihan niko usawwijuka alama amarallahu ta'ala bihi min imsakim bima'ruf aw tasrihim bi ihsan. Ananda Wiwi Rihan Niko bin Bapak Wakimin. Saya Kepala KUA Kecamatan Bogorjo selaku wali hakim. Saya nikahkan dan saya kawinkan Ayu Dianingsih kepada engkau dengan mas kawin uang Rp225.000. Engkau bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Ayu Dianingsih dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah nggih? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Illa ridha ta'ala al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak Ibu hadirin ingkang kula mulyakaken mekaten akad nikah alhamdulillah sampun paripurna. Mas Wiwi Rihan Niko kali Mbak Ayu Dianingsih sampun sah dados pasangan suami istri. Mekaten monggo Mas ditanda tangan berkah saya. Pemirsa yang berbahagia, tampak di layar kaca mempelai berdua berkenan untuk menorehkan tanda tangannya pada lembaran kutipan akte nikah, dan oleh wali nikah dan juga dua orang saksi sebagai bukti sejarah terbukanya pintu halal dengan kalimat Allah antara dua hati dengan sarana kunci tatanan dan tuntunan yang suci. Kini pemirsa, kita saksikan penyerahan mahar atau mas kawin. Mahar adalah sesuatu yang berupa uang, harta, benda ataupun jasa yang wajib diberikan oleh seorang suami kepada istrinya dengan sebab nikah sebagai tanda janji setia dan kasih sayang terhadapnya. Wa atun nisaa shaduqatihinna nihlah. Berikanlah mas kawin atau mahar kepada wanita yang kamu nikahi sebagai pemberian dengan penuh kerelaan. Bapak Ibu hadirin ingkang kula mulyakaken mekaten alhamdulillah akad nikah sampun paripurna. Nyuwun pangapunten sedaya kekirangan. Kita tutup dengan bacaan hamdalah bersama. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamriye ojo lali marang aku najan kula boten melu besuke ngelingono lelapetku lamun embane seloko emane namung tansah damel suwa niki embane kencana pamriye tansah manggiya rahaja
esuke wis mangsa kudowa para rawuh temundangan ingkang katemben sampun rawuh wonten papan pahargyan menika dalemipun Ibu Sumiati. Semoga katur panjenengan sugeng lelenggahan sawetawis sinambi angrantu toto adicara ingkang sakmangke arsa katitilaksana. Mliginipun angrantu rombongan kadang besan Sutrisno ingkang mijil saking Dukuh Ngleweh Desa Jurang Jeru. Ya menika rombongan Popo Wakimin dalah Ibu Yati. Animbang nyatur sumangga katur panjenengan para rawuh tamu undangan ingkang katemben nembe rawuh sumangga lelenggahan kanthi mardu martikaning penggalih nuwun nuwun nuwun. Derek makarya sinareng pepunden kula Sanggaria Gea Harapan ya menika Ernita Make Up ingkang sakmangke enderek makarya kadang sound system LST Audio ya menika ingkang mijil saking Galdowo. Sinareng ugi ya menika kadang foto studio 15 ingkang mijil saking Bojonegoro. Wondene ingkang sakmangke ngirapake Narendra Gong Pinatoro yen menika temanten sarimbit sinareng kadang kula Nimas Ayu Ijlik Medusa ingkang mijil saking Banjarjo. Semoga katur panjenengan panyuwunipun Ibu Sumiati panjenengan kastu anjenengi angersteni iras pantes paring idi pangestu dumateng temanten sarimbit nuwun. Rasa tresna kang sejati manggiya lestari hangidung tembang suci nyang sami sajroning sepi cahyamu madangi saratri dadi tambangi ati. Sang Dewi katon lam-lami hamba barawangi sami arum kembange malati dasar wulane dadari wong ayo satya
langsung wonten papan ingkang sampun kasamataken kunjuk dumateng Kadang Krisdo Karya menika juru labeting pahargyan ingkang dereng pikantuk lelenggahan menika mliginipun rombongan Kadang Besan Sutrisno enggal kasamataaken kepareng matur pilih tumapak ing pahargyan ingri kalenggahan menika badhe tinarbuka singgah kala singgah tan suminggat durga kala sumingkir sing sirah sing wulu sing datan kasat mata sing atenggak sing suku sing bau kabeh padha sumingkira mring telenging jala nidi makaten geguritan saking Bobo Sunan Kalijaga bilih tumapake sedya anggenipun Ibu Sumiati ingkang anetepi darmane sepuh miwaha putra Mahargya Siwi ingri kalenggahan menika purwa madya usana saged lulus raharja nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Sanghyangning para pepunden aji sepuh ingkang tansah kinabekten, para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wayuning ilahi minangka kiblating panuntun manembah mring Gusti ingkang tansah kula tenggo-tenggo pitedhahipun. Para satriyaning nagari pangembating praja ingkang pantes minangka pandam pandoming para kawula dasih mliginipun ingkang asta wonten tata pamrentahan ing dusun mriki menika Dukuh Kembang Jurang Jero kunjuk dumateng Bapak Kades tuwin saprangkatipun tuhu kinurmatan para rawuh kakung saha putri mliginipun rombongan Kadang Besan Sutrisno ingkang mijil saking Dukuh Ngleweh Desa Jurang Jero
ingkang tuhu kinurmatan. Mastuti dawuh saha jejiban ingkang kedah sinangkul kula minangka pambiwara mugi dawuh saking Ibu Sumiati ing ari punika songo November warsa 2012 gangsal kala wau ijab kabul sampun katiti laksana kanthi lancar widodo watawis tabuh pitu menika awit panjurung pandonga para rawuh tamu undangan ingkang nyukani jurung pandonga. Para rawuh kakung saha putri ingkang sinuba ing pakurmatan, wondene reroncening tata adicara ingkang sakmangke arsa katiti laksana menika murwakani kanthi pambuka. Purnanipun pambuka katrasaken lung tinampen pambagya harja pasrah saking keluarga Bapak Wakimin dalah Ibu Yati ingkang sakmangke dipun sulih salirani dening Bapak Sukono. Wondene atur panampi saking keluarga pengugati menika Ibu Sumiati ingkang sakmangke dipun sulih sarani dening panjenenganipun Ustadz Rifai. Mbok bilih sakmangke lung tinampen sampun purna katrasaken ingkang nomor 3 menika panggihipun temanten miturut gagrag Widi Widono ingkang lumampah sinengker wonten lalatan Dukuh Kembang mriki. Wondene ingkang sakmangke dipun pandhegani dening Ibu Ernita Makeup Sanggarias Gia Harapan. Purnanipun panggih temanten arsa kakirapaken dumateng panjenengan sedaya namung nyuwun palilah idi pangestu mugia anggenipun lelumban ing madyaning bebrayan tansah rahayu wilujeng nir ing sambikala. Pungkasan atur inggih menika sakmangke kanthi panutup panyuwunipun Ibu Sumiati panjenengan kasdu anjenengi angresteni ngiras pantes paring idi pangestu dumateng temanten saribit ngantos paripurnaning adicara. Wondene ingkang anderek makarya wonten pahargyan menika sinareng pepundhen kula Sanggarias Gia Harapan inggih menika Ernita Makeup sinareng kadang lelipur Gia Nada sinareng ugi kadang foto soho video studio 15 saking Bojonegoro sinareng ugi LST Audio minangka sound system operator. Sumangga dumateng panjenengan sedaya lelenggahan sawetawis sinambi angrantu tata adicara ingkang sakmangke arsa katiti laksana. Nuwun nuwun nuwun. Para rawuh kakung saha putri ingkang tansah duh kinurmatan, adicara candhaipun inggih menika adicara pambuka. Sumangga kula dherekaken sareng-sareng maos basmalah mugia purwa madya usana saged kalampan kanthi gancar kalis ing rupeda. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara candhaipun menika lung tinampen
pasrah Sekar Cepoko Mulyo Saseli soho pakolean Ubu Rampi Salaki Rabi menika saking Bopo Wakimin dalah Ibu Yati ingkang sakmangke dipun sulih sarirani dening Bopo Sukono. Sumangga kunjuk dumateng Bopo Sukono ambok bilih sampun samapta ing karya jumengkar wonten sasana palenggahan tumuju wonten pahargyan nuwun. Derekaken ugi dumateng Bopo Wakimin dalah Ibu Yati minangka pangamping. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi srohli sodri wa yasirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim, amma ba'd. Dumateng panjenenganipun para alim ulama, para ustad syuhada ingkang kawula takdimaken, lan dumateng panjenenganipun sesepuh bini sepuh ingkang kawula bekteni, lan dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa saha perangkatipun ingkang kawula hormati, lan dumateng panjenenganipun Kakung Sumamono Putri ingkang kawula hormati ugi, lan dumateng panjenenganipun mliginipun Ibu Sumi sekeluarga ingkang tansah kula hormati ugi, lan dumateng panjenenganipun sepuh kadang kakung saha putri ingkang kawula tresnani. Saderenging kula matur, monggo kita dherekaken muji syukur dumateng resa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dening punapa kula lan panjenengan tasih pinaringan sehat wal afiat, sehat jasmani saha rohani, lan saged rawuh wonten ing dalemipun Ibu Sumiati kanthi rahayu selamat, boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Lan boten kesupen, monggo selawat salam mugi kunjuk katuraken dumateng junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun tenggo-tenggo sapaatipun benjang wonten ing dinten yaumil kiamah. Para rawuh, para lenggah sedaya, Kakung Sumono Putri, ing siang punika kawula wantun cumantaka ngganggu ingkang mardekaning panjenengan. Kawula ngadeg ing ngarsa panjenengan amargi kawula winangka sesulihipun Bapa Wakimin nggih menika badhe angaturaken putra penganten kakung. Nalika rumiyin Ibu Sumi kalian Bapa Wakimin kagungan rembag badhe ndhawuhaken putra putrinipun nggih dinten menika kawula pasrahaken Ibu Sumi sak keluarga. Lan kaping kalihipun Ubo Rampi saking dalemipun Bapa Wakimin, mbah menapa rupinipun kula nggih mboten mangertos, menika kula pasrahaken dumateng Ibu Sumi, mugi Ibu Sumi kersa nampi kanthi renaning penggalih. Lan kaping tiganipun samangke sak sampunipun adicara pramila sedaya sak rombongan dingsan kula jengkaraken saking swasana palenggahan. Mbok menawi anggenipun sowan ing dalemipun Ibu Sumi keluarga wonten sing kirang tata prayoga lan trapsila, kula winangka talang atur kula ingkang nyuwunaken gunging samudra pangasama.
Lan salajengipun kula nggih nderek ndongaaken mugia Mas Wiwi Rihaniko kalian Mbak Ayu Widyaningsih anggenipun bebrayan mugia pikantuk berkah saking Allah, mugia dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Yen tiyang Jawa nggih dadosa kaken-kaken lan inen-inen anyendang agung nyanggar waringin. Lan mugia saged rukun kemruyun gandeng asta kanan lan kiri. Lan dadosa Indomimi lan mintuna migunaning tumrape bangsa agama minggahing negara. Lan mugia dipun paringi karahayon rahayu saking dumadi. Nggih namung menika ingkang kawula aturaken boten saged matur ingkang kathah. Mbok menawi wonten tumpangsane anggen kawula matur, kula nyuwun gunging samudra pangasama. Ing wusana pusikum anafsi fitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh kakung saha putri, makaten atur pambagya pasrah saking keluarga Bapak Wakimin dalah Ibu Yati lumantar Bapak Sukono kanthi tatas titis mijiling basa tuwin sastra. Adicara candhaipun inggih menika atur panampi saking keluarga Menggugati inggih menika Ibu Sumiati ingkang sakmangke dipun sulih sareni dening Bapak Ustadz Rifai. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Rifai abuk bilih sampun samapta ing karya. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Shadaqallahul azim. Hadratil muhtaramin, dumateng para ulama, para kiai ingkang kaulya tatiaken, para sesepuh bini sepuh ingkang tuhu kinurbatan, khususipun dumateng keluarga pisan saking temanten putra Bapak Wakimin lan Ibu Yati lan soho pengiring temanten ingkang kawula hormati, khususipun kangge temanten kepalih ingkang berbahagia Mas Wiwi kalian Mbak Ayu. Saderengipun kawula matur langkung rumiyin, monggo sareng-sareng kita mujukaken syukur ngarsa dalemipun Allah Subhanahu wa taala ingkang punapa panjenenganipun tasih sukani rahmat hidayahipun sehingga kula panjenengan saged merkempal wonten panggenan punika kanthi sehat wal afiat boten enten alangan setunggal punapa-punapa. Mugi-mugi perkempalan niki dadosaken manfaah maslahah fid dunya wal akhirah, khususipun dumateng teman kekalih sumambrahipun dumateng kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Kaping kalihipun boten kesupen selawat saha salam mugi tansah kaujuk katur dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi waosan Allahumma sholli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad.
Dene punapa ing pengajap kula panjenengan tansah ngajeng-ngajeng syafaatipun minjing wonten dinten kiamah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, teng mriki kula minangka wakil aturipun saking Ibu Sumi sepindah ngaturaken matur suwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa rawuh ngrawuhi undanganipun Sohibul Hajah inggih menika tasyakuran walimatul urs. Lan kaping kalihipun kula selaku wakil aturipun Ibu Sumi nyuwun agunge panuwun dumateng panjenengan mbok menawi anggenipun nampi rawuhipun panjenengan arupi pihormatan papan palenggahan minggahipun pasugatan boten nyocoki wonten manahipun panjenengan sepindah malih kula nyuwun agunge pangapunten. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, wau dipun aturaken kalih Bapak Sukono minangka wakil aturipun saking keluarga temanten putra masrahaken putranipun dumateng keluarganipun Ubi Sumi kelawan waosan bismillahirrahmanirrahim lan kanthi pepujan alhamdulillahirabbil alamin kula tampi pasrahipun kanthi leganing manah lan ikhlasing panggelih. Lan kita dongaaken mugi-mugi penganten kekalih anggenipun gadhahi niat bangun bali wisma dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala, dipun dadosaken keluarga ingkang harmonis, bahagia dohir batin, dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin Allahumma amin. Kala wau Bapak Sukono sampun maturaken mbok bilih sampun paripurna ing adicara badhe nyuwun pamit. Kula namung saged andhongaken mugi-mugi sedaya rombongan pengiring temanten putra anggenipun kondur dugi dalemipun piyambak-piyambak dipun paringi rahayu wilujeng slamet dening Allah Subhanahu wa taala, boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Kula kinten cukup semanten anggenipun atur kawula, kathah ature kathah lupute mbok bilih anggenipun kala matur kit awat ngantos akhir enten tupang sohipun wonten panjenengan kula nyuwun agungi pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haji makaten atur pambagya panampi saking keluarga Mengkugati inggih menika Ibu Sumiati lumantar Bapak Ustadz Rifai kanthi cetha terwaca gamblang. Para rawuh kagung saha putri ingkang tansah winengku ing pakurmatan menika sampun wonten cecala saking juru paes inggih menika Pepunden Kura sinareng Gea Harapan menika Sanggarias Ernita Makeup badhe kepareng manggihaken temanten sarimbit inggih menika anak Mas Bagus Wiwi Rihaniko dalasan Nimas Ayu Dian Ningsih. Sumangga dumateng panjenengan sedaya nyuwun tambahing restu mugi purwa madya usana panggih temanten saged lancar kalis ing rubeda nuwun. Kanthi lon-lonan temanten kakung lumampah wonten sasana sinengker inggih menika sasana panggih ingkang kaapit Rama dalasan ibu lon-lonan amrepeki antiga kang cinaket bokor kencana Gyo ambalang suruh tukar gantalan inggih menika ingkang winastan gondang kasih gondang tutur ing pangajap manunggaling ing rasa cipta karsa lan karyane ingkang pinesti jatuh kramane temanten putri kakandhi dening temanten kakung inggih menika namung asung panjurung pandonga
kekalihipun amrepeki Antigo kang cinaket Bokor Kencana temanten putri nggih menika Nimas Ayu Dian Ningsih semunugi Mas Bagus Wiwik Rehaniko Amida Antigo kang cinaket Bokor Kencana Antigo kang pinidak ing pada pecah saknalika pecahing wiji dadya gumlaring ing alam padang pondene Nimas Ayu Dian Ningsih amiji samparan temanten kakung menika dados sasmitaning bebrayan namung ngicali saliring Sukerta mugia tansah lulus manggih raharja kambang kumambang Sekar Triwara ing saklebeting Bokor Kencana nenggih menika Sekar Mawar Sekar Melati ugi Sekar Kantil yekti menika winawar ing tembung manis dadya karya padha kang agung kumandel kantil temanten putri kakanthi dening temanten kakung ingkang winastan adat junjung derajat adat junjung derajat nggih menika temanten putri kajunjung kaangkat derajatipun katerasaken kaberkahan jinurung idi pangestu saking juru paes nggih menika pepundhen kula Sanggarias Gia Harapan Eranita Make Up nggih menika ngasta syarat sarana uter ingkang kadamel janur pindha kaanam wujudipun kadya bokor isinipun jajan pasar dalah cok bakal wondene syarat kendi pratala kang isi toya wening menika dados sasmitaning bebrayan mugia anggenipun lelumban ing madyaning bebrayan temanten kekalih tansah ayem tentrem saklaminya ingkang sak mangke wonten ing sasana Sukabagya temanten putri lumampah tumuju wonten sisi kiringipun temanten kakung ingkang winastan adat Pradaksina juru sebaganing temanten di menika Sanggarias Eranita Make Up meratitesaken adicara krobongan jangkep murwakani krobongan jangkep kanthi sindur binayang sindur ingkang warni abrit so sindur ingkang warni petak abrit saged dados sasmitaning biung ibu ingkang tansah andamel rupa wondene warni petak menika sasmita saking bapa minangka ingkang tansah andamel reka kanthi lon-lonan Kanjeng Rama nggih menika paribasan tumapaing padha nurut wing wirama bapa ingkang nyukani tuladha kasaenan tuladha kabecikan dumateng temanten sarimbit ayo cah bagus cah ayu nderek Rama dados sasmitaning bebrayan temanten kekalih
mugi anggenipun lelumban ing madyaning bebrayan tansah andamel aruming keluarga. Adicara candhaipun inggih menika adicara tanem jero. Temanten sampun kawisuda minangka raja sedina ratu sedalu. Juru paes menika pepunden kula Sanggarias Gaya Harapan. Adicara candhaipun inggih menika bobot timbang tumpang pangkon. Bobot timbang tumpang pangkon, bapa ingkang animbang bobot bibeting temanten kekalih wondene Kanjeng Ibu minangka ingkang hatuturi handayani. Pake sajak abot ndi ya Pak anakmu sak lorone Pak? Kok pangrasaku bobote padha ya Bune? Iya ya Pak ya. Mugi ya bobot kang padha iso dadi sasmitaning bebrayan anakmu sak lorone ya Pak. Iya ya Bune. Bapa tansah jurung pandonga. Bapa ora bedak-bedake endi anak mantu endi anake dhewe. Ya menika bapa mboten tansah bedak-bedake antawisipun putra mantu lan putra piyambak. Adicara candhaipun inggih menika adicara kacar kucur tampa kaya guna kaya. Wondene kang mratetisaken adicara menika sinareng Gaya Harapan. Inggih menika Sanggarias Eranita Make Up. Kacar kucur tampa kaya guna kaya. Inggih menika nak Mas Bagus Wiwi Rihaniko nyukani nafkah lahir tumusing batin. Wondene uburampe kacar kucur beras kawak, dele kawak, jagung kawak ingkang kacampur arta rejancring kasuntak sedaya wonten pangkonipun temanten putri inggih menika Mas Ayu Dianingsih. Semono ugi temanten putri inggih menika Mas Ayu Dian hanampi kanthi nastiti ati titur ati-ati sehingga sak mangke saged murakabi wonten ing bebrayan. Katitipaken minangka Kanjeng Ibu ingkang hangukir jiwa lan raga ingkang nyukani tulodo sak mangke anggenipun merangguli wonten bebrayan. Adicara candhaipun inggih menika adicara Boga Kastra Mancawarna Dahar Klimah. Wondene kang mratetisaken inggih menika Sanggarias Gaya Harapan. Inggih menika Ibu Eranita Make Up. Kanthi dulang dinulang lir gumanti. Ayo Kang Mas, dak dulang Kang Mas. Temanten kekalih lir gumanti sarana manunggaling ing rasa cipta karsa lan karyane. Kok eco sanget nggih Kang Mas? Iya cah ayo dak dolang. Ana rasa pedes, ana rasa asin, ana rasa gurih. Manunggaling ing rasa cipta karsa lan karyane ingkang sak mangke saged dados sasmitaning bebrayan. Lir gumanti temanten putri dedulang dumateng temanten kakung. Ayo Kang Mas tak dulang Kang Mas. Iya cah ayu matur nuwun.
purnaning buga Kastro Mancawarna temanten arsa kaunjukan toya wening unjukan toya wening inggih menika kanthi weninge manah anteping kalbu ingkang wonten namung hayem tentrem Sinareng Studio 15 Bojonegoro studio syuting kanthi weninge manah anteping kalbu unjukan toya wening dados sasmita wonten ing bebrayan purnaning unjukan toya wening temanten kekalih arsa sumengkem ring pepadane inggih menika arsa sumengkem rama dalasanipun temanten kekalih arsa sumengkem rama dalasanipun ngabiyantara ndodok angkles kekes Romo Ibu nyuwun tambahing restu nyuwun palilah mugi anggenipun kula lelumban ing madyaning bebrayan tansah pikantuk kaberkahan dening Gusti Allah. Iya cah bagus cah ayu loh kang tumetes iki mono loh kabahagian bungae wong tuwa ora kaya dina iki cah ayu cah bagus dungane wong tuwa kowe tansah kinembong ing kamulyan kinembang ing karaharjan Gusti paring berkah awit saking restune Rama Ibu cah bagus matur nuwun sanget Rama matur nuwun sanget Ibu Kanjeng Ibu Kanjeng Rama wiwit timur ngantos dewasa kula tansah andamel kuciwaning panjenengan pramila lumantar ngabiyantara menika kula nyuwun sih lumuturing samudra pangasama nyadung kaberkahan iya ya cah bagus cah ayu ingkang sak mangke duwung ingkang kalolos sageta kaagem melih minangka jangkeping busana Jawa Sinareng Studio Foto 15 ugi studio video nggih menika foto kaberkahan Rama dalasanipun wonten ingkang nderek makarya sinareng LST Audio ingkang mijil saking Galdawa menika sak mangke ingkang nyukani lelipur di menika sinareng Gia Nada. Pemirsa yang berbahagia, sebagai dokumentasi peristiwa bersejarah yang terjadi hari ini, mempelai berdua berkenan untuk bergambar bersama lewat sorotan kamera syuting video
sebagai ungkapan rasa bahagia. Wajah-wajah bahagia terpancar dari sorot mata mempelai berdua yang seolah takkan luntur terkena sengatan sinar mentari, senantiasa berseri tersirami pancaran beningnya cinta yang suci. Pemirsa, usai mempelai berdua melaksanakan foto, kini langkah mempelai berdua diikuti oleh kedua orang tua yang juga merasakan gita bahagia putra putrinya tercinta. Seiring alunan doa bahagia, restu cinta, perjalanan jalinan cinta putra putrinya tercinta dalam kehidupan berumah tangga. Sinambi ngomong bapak. Anjir. Walah, tamune nduk ya. Lah nduk, ning watu ya di kanggo kelungguhan barang niki wis pokoke jos. Ayo.
koleksi dari Gia Nada. Ya, betul sekali. Sumowijoyo. Sampun. Mito menika cucuk lampah. Nih Mas Ijlik sampun siap dereng. Apa Bapak? Ijlik. Oh, Ijlik. Ora ijlik menika ingkang mijil saking tlatah Banjar. Ah menika cucuk lampah ingkang jios pokoke gemoy. Gemoy. Ayo nih Mas Ijlik sampun samapta dereng. Mami Ijlik. Oh sampun. Walah. Sampun siaga. Nggih, para rawuh kakung saha putri menika badhe temanten badhe kakirapaken dening panjenengan sedaya menika nyuwun panjurung pandonga panjenengan sedaya mugi purwa madya wusana saged kalampan kanthi gancar. Manggala paring asung dumateng Narendra Gung Pinatara menika raja sedina ratu sedalu temanten sarimbit ingkang sak mangke arsa kakirapaken dumateng panjenengan sedaya sumangga jemengkar ndara menika anak Mas Bagus Wiwik Rehaniko telasani Mas Ayu Dian Ningsih jumengkar wonten sasana rinengga menika arsa angrucat busana kanarendran angrasuk busana kasatriyan wadene minangka ingkang dados pangarsaning lampah inggih menika Suba Manggala ya menika dados pangarsaning lampah Ayu Ijlik ingkang mijil saking tlatah Banjar dados agul-aguling lampah lumampah kanthi lon-lonan paribasan tumapaing padha nut mring wirama dados tuladha kasaenan dumateng temanten sarimbit mugi anggenipun lelumban ing madyaning bebrayan temanten sarimbit tansah nengenaken asusilan
wani marang bebener wedi marang kanistan minangka wurinira sak suba manggala nggih menika patah sak kembaran dedeg piadeke kang padha pasuryane sami bagus busana kang endah maneka warna mencorong ugi saged dados sasmitaning temanten kekalih inggih menika samiya kembar katresnan temanten kekalih kekanten asta datan renggang datan pinisah murinira temanten kekalih inggih menika Rama dalasan ibu Rama dalasan ibu ingkang nyukani panjurung pandonga mugia anggenipun lelumban temanten kekalih tansah nyanding kawilujenan ayem tentrem jinak jinem widodo lir ing sambikala ingkang samangke lumampah wonten sasana tepas wangi temanten kekalih angrucat busana kanarendran ingkang sak mangke angrasuk busana kasatriyan saking pundi Adik leweh nggih menika derek rombongan kadang besan nggih bagi badhe nyekar napa lagunya apa minta sama masih ayo lagunya apa lamunan ya dikasih Ibu nggih menika saged miyak swasana saged libur para rawuh tamu undangan iya sinareng Gianada